kafirin bi ikrokihim kelawan ngermaken kafirin. Nek kafir wong siji mufrad, nek kafirin jamak. Arrahim kang asih sapa rob bin mukminin ing wong mukmin, mukmin kabeh. Nek mukmin mufrad, nek mukminina jamak. Fa anjahu mongkong nyelametaken sapa rob hum ing mukminin minal ghurqi saking kerem. Watlu alaihim naba'a Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi madza ta'budun. Watlu matakno sira Muhammad alaihim ing atase kufar. Alaihim ing atase kufar Makkah. Naba'a Ibrahim ing ceritane, khabaro ceritane Ibrahim, Nabi Ibrahim. Wajib dalan dan gawe badal minus saking naba'a. Wajib daulan dan gawe badal minus saking Ibrahim menawi. Naba'a menawi pena. Wajib dalan dan gawe badal minus saking naba'a. Ilkola ya ilkola li abihi. Nalikane ngendika sapa Nabi Ibrahim di abihi maring ramane Ibrahim. Lan nalikane ngendika sapa Ibrahim waqomi maring kaume Nabi Ibrahim. Ngoten. Ma ta'budun. Mane ma ta'jub. Ma apa ta'budun kang nyembah sira kabeh ing ma? Kalu jawab sapa kaum nak butuh nyembah kita asnaman ing brahala. Sarahu nyeritakaken utawa mertelakaken. Sorohu mertelakan kaum bil fi'li kelan penggawe dia tifu supaya ngasihi sapa kaum alai ing atase Ibrahim. Fanadzola laha akifin mongko dadi ison laha katuwe laha maring apa ini laha maring asnam akifin kang podo natopi kabeh aino kimu tegese kang jebenengi ison naharon ing wayah awan ala ibadatia ing atase nyembah ing asnam zatuhu nambahi sapa abu hu ing Ibrahim fil jawabi ing dalam jawabi itikharun korono bungah gumedi itikharun korono bungah gumedi ala ing atase Ibrahim. Fanadzila mongko dadi ison laha krono nyembah asnam laha krono nyembah asnam akifin wong kang jumenengi kabeh naharon ing wayah awan ala ibadah dia ing atase nyembahi asnam zatun nambahi sapa kaum hu ing Ibrahim fil jahfi inja jahfi iftikharun korona kumedi bihi kelawan nukimu bihi kelawan nikumu naharon bihi kelawan nukimu naharon. Kala ngendika sapa Nabi Ibrahim al yasma'unakum intad'una id a'au yang fa'ukum ayadurukum. Kala ngendika sapa Nabi Ibrahim al yasma'unakum arata
bisa ngrungu sapa asnam kumi sira kabeh itatuna ing nalikane tatun padha ndonga sira kabeh ayo fukun atau manfaati apa asnam kumi sira kabeh in abad tumuhum lamun nyembah sira kabeh hum ing asnam ayo durunakum atau melarati asnam ing sira kabeh ilan tak butuhum lamun orang nyembah sapa asnam hum sira kabeh lamun orang nyembah sira kabeh hum asnam kalu jawab sapa kaum bal wajadna aba'ana balik wajadna nemu ison uto kita abana ing bapak-bapak kita kadane kamangka nungkara lembah brahala kadane kamangka lembah asnam ya prana anggawe apa mu agawe sapa abana yafalun kang padha gawe sapa abana in abatuhum eba in abatumuhum lamun nyembah sira kabehum ing mislu fa'alna tegese ya fa'alun agawe sapa abana ebtila fa'alna ing misine barang kang gawe sapa kita kala ngendika sapa Ibrahim pangkat mare afara itu makuntum ta'budun ana ta ningali sira kabeh makuntum barang ana sira kabeh ta'budun nyembah sira kabeh antum ya sira kabeh wabakum na bapak-bapak iro kabe agamun kang podo kuno-kuno kabe agamun kang podo kuno-kuno kabe asalnya agamun itu disi'i menurut ini ngalam dunia fa'ina mengkosuna asnam aduun iku dati satru likadu isun lakbudu orang nyoba isun humi asnam ila robbal alamin angin nyembah lakin nyembah robbal alamin nyembah ing pangeran wong alam kabeh pangeran wong kabeh wa Allah kuza Allah fa inni mengkosa ison akbutu nyembah ison hu ing robbal alamin alladhi kholakoni fa wa yahdini alladhi ya robbal alamin kholakoni kan dati akan sopa ladi ing ison bahwa mongko utai ladi yahdini ikunu dati akan sopa ladi ing ison iladini maring agomo ingkang hak rupanya wal is islam waladi huwa yumituni waskin waladi yodat wa utawi ladi yut imuni kang paring makan kang paring makanan sapa ladi ing isun waskinan kang paring inuman sapa ladi ing isun wa idza maritu fa yasmin nalikane loro isun bahwa mongko tawi ladi yasmin kang paring waras sapa ladi waladi yumituni sumahin waladinan yudat yang mutin kang mata ini sepodat ingison cuma yuhin mongko nguripakan sepodat ingison waladi atma'u waladidat atma'u kang apa mau ngarep-arep ison arju ngarep-arep ison ayang firoli khoti ati yaumatin ayang firoli nengapura sepodat ingison khoti ati ing ruput ison yamadin ing dinane kiamat ay jaza'a rabbi tegese babalasan ing pangeran rabbi habli hukman ay ilmna wahlaki nabi salikin rabbi do pangeran kaula habli mugi paring panjenengan ing kaula hukman ing apa mau ngelmu hukman ing ngelmu ay ilman ing ilmu wal haikni bisolikin lan apa nama akan Tuhan Tuhan Gusti Allah ing ison bisolikin ing
Nabi Ibrahim kan donga. Muga-muga ditemokke kelawan nabi napa niku wong saleh-saleh. Dadi para nabi iki nyuwune saleh kabeh. Padahal mun diparingi nabi, mun diparingi rasul tasih nyuwun saleh. Apa meneh awake dhewe ora nyuwun saleh, ora usah saleh. Mung kek nabi nyuwun saleh. Nabi Yusuf wis diparingi ratu ya nabi ya rasul. Ngoten. Nuwun Rabbi alaba niku ayat ini bisa salihin. Muka-muka panjenengan paring kawula alaba niku kula dados ya ingkang saleh. Ini Nabi Ibrahim warhaik ini mungkin-mungkin nama akan panjenengan ya Allah di engkau Allah bisolehin kelawan saya menjadi kula menjadi seorang yang ingkang sholat. Nabiin tegese nabi solehin soleh. Wajali risan yang sholihin kipsinkin fin anami fin akhirin. Wajali mungkin-mungkin dan tersakan Tuhan, Tuhan kursi Allah li maring engkau Allah lisan sedkin ing lisan ingkang temen lisan sedkin lisan ingkang temen sana iki khasanan tegese pengalam ingkang bagus bin akhirin ing dalem mongka akhir-akhir kabeh alladzi ya'tuna ba'di ila yaumil qiyamati alladzi yaum akeh ya'tuna kang padha nekani sapa latina kabeh ba'di sause isun ila yaumil qiyamati sampai hari kiamat. Wa ja'ali min mirsati jannatin na'im. Iki Nabi Ibrahim won. Warasati ini mungkin datusakan panjenengan ing kawula mi warasati jannatin saking angsal warise sawarga ingkang begitu nikmat. Ae mimman yuktoha tegese sengah saking wong yuktoha kang den paringi sapa man ha ing jannah. Wa'fir li abi annahu kana minan dhallin. Wa'fir lan mugi ngapura panjenengan ya Allah li abi maring bapak isun alastune abi kana ana sapa abi ana iku minan dhallin sasake wong dolim-dolim kabeh bi anta tubar kan tubar sapa abi in kan tobon tobat piantah tobat kelenton terima tobat areng ingatase abi kelenton terima tobat panjenengan ya Allah areng ingatase abi fatang firo lahu mongko ngapura panjenengan ya Allah lahu maring abi wada utawi ikinah wangfir li abi wada utawi ikinah wangfir li abi qabla ayat tabayana lahu sak durunge yen to dadi pertela lahu kote Ibrahim anastune abi iku aduwullah saturune Gusti Allah kama dzikira kowe bantu apa ma fi suratil baraati ing dalam surat baraah niki Nabi Ibrahim donga kan sebelum tahu bahwa abi kafir setelah tahu bahwa Nabi Mekapir tidak berani Nabi Ibrahim dungo singkat suatu nanti walatuh sini yang melekiya yang mayub asun walatuh sini walatuh sini ampun nusahkan panjenengan ya Allah engkau lo tak doh ni tegese apa meleh-melehkan panjenengan engkau lo yauma yub'atsun ing dinaning tanging saking kubur. Anasu tegese manusa padha tanging saking kubur to utawa mindol-mindol sarenge dicendhekake padha ngombe ing keringete. Ngoten. Qala ta'ala fihi injurune yaumatsun. Qala ta'ala fihi injur yaumatsun yauma la yafa umarun wala banun ing dinane la yafa ora manfaati apa malun apa mau bondo wala banun ora manfaati apa anak-anak lana akhadan ewang suwiti illa lakim min ata Allah biqalbin salim illa angin lakin tapi ini manat selamat sopo
man uang atakang sowan sapa man engkang paring sapa Allah man sekita paring sapa Allah bikul bin salim kelawan ati engkang selamat selamat minasir kisahin sirik wanifakina selamat saking munafik. Wa biqol bing salim qalbul mukminin yaiku atine wong mukmin kabeh manestune kelakuan yang farmatehu ing mukminin apa zalika mengkono apa ya mengkono sik wa utawi anu qalbing salim qalbul mukmin yaiku atine wong mukmin fa ina mangkasuna kelahuan yang fa'u manfaatihum ing mukmin apa zalika mengkono qalbun salim ana kabeh qalbun salim wis tekan kon sing winane wis kan iki urut tekan wakah men ya wa usrifatil jannatu lil muttaqin wa uzrifat lan den parakaken apa al jannatu sawarga uribat tegese den parakaken apa jannah den mutakin kadhe kang takwa ta kabeh fa yarana mongko ningali sapa mutakin ha ing jannah fa yarana mongko ningali sapa mutakin ha ing jannah wa burizat dahib lan den pertelaaken den katonaken cara kalongan den katonake kaya katon roh den katonaken apa al jahim roko jahim udhira den katonaken apa roko jahim liluwawin den bagiake penghulune kedue wong kang lacut-lacut kabeh al kafir wong kang kafir kabeh wakila lahum aina ma kuntum ta'budun dunallahi hal yang surunakum ayantasirun wakila dan ketika akan lahum ketuwe kafirin utau ghawin aina ma kuntum ono intine ono sirokabeh ta'budun nyumbah sirokabeh min dunilah saking liyane kusya Allah ay ghori dan kusya Allah bayani minal asnami saking braholo ala yang suruh lakum ala tanulungi sapa braholo ing sira kabeh ala tanulungi apa braholo ing sira kabeh ya tau bisa nulak sapa braholo uta braholo ing sira kabeh ala adaba ing sisa angkum sanung kabeh ayat tau bisa nulak ala adaba ing sisa apa braholo angkum sanung kabeh ayat tau sin atawa apa mau oleh pitulung sapa braula ayan disa atawa oleh pitulung sapa braula bitafihi kelawan ula ing adab anfusihim saking pira saking awak dhewe ning braula la ora entuk pitulung sapa braula la ora ora bisa entuk pitulung sapa braula pakup kibu walghafihum walghawun pakup kibu mongko den cempulangkan sapa gawin pakup kibu mongko den cempulangkan sapa gawin utawa nganu sese mongko den cempulangkan sapa nganu asnam wae pakup kibu mongko den cempulangkan apa asnam ai alko den tibakan apa asnam bi anjerone nar via injurni nar humutawi wawin utawi apa mau utawi anu braholo aku mau kodin cempulung akan apa asnam via injurni injurun
Jadi sehingga fakum ribu mongko den sempurnakan opo asnam. Aku den tibakan opo asnam via injerone, via injerone. Kok mu'anas ya? Via injerone. Via injerone nar. Ini nari orang-orang. Mu'anasnya balik nanti. Jadi hum utawi. Via injerone. Orang-orang anak senasih ya. Pak aku pun kau dan cemplungakan apa asna. Alaku dan tibakan apa asna. Fiha injurun nar, ay narun roko. Hum utai asnam, walau kau pun narung kang podo latut, kafe detek siji. Hum utawi, ya iku asnam. Walau wawun lan wong kang lacut kabeh dek siji antara wong kang nyembah karo brahling kang disembah dek siji. Dadi brahlingmu dadi mawa besok ngobongi wong kang nyembah besok. Wajunuti iblis lan dek siji karo bala-balane iblis. Bala iblis wawin brahling disembah lan wong kang nyembah kabeh dek siji. Diamuk karo neraka naudzubillah min dzalik. Ma'a ma'budi sartane kang den sembahe ngawin. Tallah demi Allah. Tallah demi Allah ing kunna lafi dholalim mubin. Demi Allah in mukhaffafah minasakilah. Iniki mukhaffafah sang sakilah. Wa ismu uta isme isin mahdhufun. Isime iniku den buang. Ai annahu ustune kelakuan. In ustune kelakuan kuna ana ison lafi dolar mubin yakti apa mau kesasar ingkang jelas. Kesasar ingkang jelas. E bayun ingkang jelas. Il khaisu nasu nusawikum birabbin alamin wa masa wa ma adolana adolana illal mujrimu idnasu ya idnalikaning nalikane apa sekirane podolali idnasu tegese nalikane sekirane apa mau padha lali ison pikul lan sira kabeh bira bin alamin karena pangeran wanang kabeh fil ibadati ing dalam oleh ibadah wa ma adallana ora nasaraken ison al huda sayub itu illa mujrimun angin wong kang padha dosa-dosa kabeh. Asaito sayatina tipiro setan au piye iki au wa au lunal aladina tegese iki au launa ladina iktadina bihim iki tegese utawa wong awal kita ala jino akeh iktad dina tegese wong kang padha manut maka ison bihim kelawan ladina famalana min syafin mongko ora ana ison bisa-bisa kemong kang nyafaati kama kaya lil mukmin kadhe mukmin bayane minal malaikat sange malaikat wa nabiyina nabi wal mukminu mukmin wala sotikun khaminan ora apa musana ingkang duwe sana ase yuhimu tegese kang apa mon yuhimu
Amruna tegese kang nusahaken kan nusahaken hu ing sodik nusahaken hu ing sodik apa amruna perintah isun falau anna lana karotam falau anna mongkolamun ono putu isun karotan Bali erotatan Bali ila dunya waring dunya falaku namangka ono isun iku minal mu'minin saking mu'min yegi mau ya pindi lau lau nai lau lau utawi lau guna ana ing ayat ing kene ayat litamani paedah tamani ngarep-arep barang kang angel tumibane anu bane wong kabeh ten neraka kok anjel metu ora bisa angel tumibane lah kecuali wonten alam dunya purun tobat insyaallah mula lau guna ana ing kene ayat litamani ngarep-arep barang kang angel tumibane sinten wong kafir menekasa ngurut rokok nyuwun bali metu mboten saged. Waya kunu utawi apa mau jabe waya kunu jabu waya kunu utaya kunu jabe jabe lao inna fi dzalika mungkono-mungkono inna fi dzalika intal mungkono-mungkono matkur minggi soti Ibrahim saking kestra Ibrahim wa qawmi lan qawmi Ibrahim la ayatan istadi ayat wa makanan ora ono sapa asal akeh-akeh kaum iku bimukminin wong kang mukmin mukmin kabeh akeh kafirin wis napa wis kan ngono wingi sing kliwat wakeh mentu ya tukang jebran ayat wa inna rabbaka lan semestune sira Muhammad pengerani roh sira Muhammad la huwa mongko utawi rabbaka aljudat ingkang mulia arrahim tetangga ingkang asih apa mau kudifat kadafat jani gorakan sapa kaum menoh lil al-mursalin ing wong kang ing utusan-utusan pitang dipimpin kelan koroning kameno lahu maring mursalin utawi nabi Nuh listigram korono nyukunaning apa mau mursa iso konyono mursalin fin maji indertekane pitawati kelawan tauhid alana kastuhune auli ana kastuhune auli ana kastuhune Nabi Nuh laitu lifi karena suwene menangi Nabi Nuh fi injuruning apa mau fi injurune mursalin karena sunni Nabi Nuh rasulun utusan watali sukam utawi nasirah pal kaum piti bari manu kalau mira-mira manane kaum watat kirian apa mau arane kaum bisa bina ya patagiri apa mau bisa piitibari ya piitibari lati kelan milamila bare kaum beruntuk kan ini bon wes aku ada saya ingin awan ini rat oriatur wong urusnya berkawin ini ada arapono mujahadah nang kini ini wong manu soko tuan dia yang terima ya baca tuan dia baca sesuatu tak celuk semua tuan ulanang tak putra atau putra celuk tak gede-gede cuma ayo baca tengah tinggi tengah dia nomor berapa 18 19 19 berarti sekarang kon, mano, sifat, nato
Mana di? Ya inawi. Nomor nomor biro. 17. Wah, ayo baca-baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma inna ana fun utawi inna wa akhwati wa akhwa wa ana inna ana tun utawi inna wa akhwati rabbir rabbir inna fa innaha maksudna inna sa akhwati tang sibuna sopakan apa inna sa akhwati al isma'ing isim wa utawi isim iku aladi ya isim kana ka ana pola di iku mutada dadi mutada wa tarfa'u ngobakan apa ana aina sa akhwate al khabara ing khabar aladi ya khabar kana ana pola di iku marmudin wa tarfa bil mutada iku dadi mutada wa ya utawi ina sa akhwate ina iku ina wa ana lan ana walakin lakin waka anaka anna waraita lalaita wala ala wala ala takulu siro ucapaken inna zaidan ko imun bahwa suni zaid iku wongkang wa erobu utai erobi inna zaidan ko imun inna utawi inna iku harfu tauqidin huruf tauqid wa nasbinan huruf nasab wa tang yang sibu nasabakan apa ina alima isim wa tarfa apa ina al khabar al khabar wa zaitan wa zaitan iku semua ina maksud nasabakan apa lawan zaitan bil makati dhahirati la fata kamar telo wa qa ibn la far qa imun khabar khabar ina marfun til wa tarafa itu mati tengah kamar telo wa tausira ucapakan fi amalim anna ayo wa tausira ucapakan fi amali anna inter ngamali anna nek tadi kan inna sekarang in anna alma ya wa amalu anna almaftu khatu kang din waca fatah ya ayo khatu fatah balagoni ayo balagoni ustomoko ing ison sapa ana zae suni zae muntalikun wongka budalan wa erobu tawi balagoni ana zaitan wa erobu tawi erobu ana zaitan ayo balago utai balago fi rumadin fi rumadi wanutai nune nunu nur wikoyati iku non wikoyah non wikoyah ke non ingkang ngerso bahwa wikoyah ngerso nek otik ora dakwa inon kang anu angel balago iki ngono jir balago ni padha sunati sunni sunni iki nune iki non wikoyah ngerso atas jere ya nah begitu juga ini seperti ini balakoni noni nunya nun wikoya bahasa wikoya bahasa ngerso ayo walaya utaya e balakoni ayo mafulun bae iku mafulun bae marjan mabinakan ala sukun ingatase sukun bimakan nasbi indal makan nasob wa anna utawa anna harfun tauqidun huruf tauqid wa nasbun huruf nasbakan isim tasmin al-qan apa ana asma'i isim wa tanhu ana al-khabar al-khabar wa zaidan zaidan isim ana mansubun dan nasbakan apa zaidan bil fa'd dawlatin al fatah para telo wa muntalikun khabar al-khabar ana marfun dan wa tarafa itu mati dengan al fatah para telo wa anna uta anna wa malan ma takhol manjing arah ingatase se ayo wa anna uta anna ayo wa anna uta anna wa matal barang kang manjing apa anna
ala ing atase ma iku fi takwil masdari endanggon-goni masdar fa'il engko dadi fa'il fa'il balagha dadi fa'il balagha wa tadhiru tadhiri balaghani temoko ingsun apa intalaku zaitin budane zait apalene wa ana utawi ana wa masbakat manting ira apa ana ing atase ma fi takwil masdari endaleng goni masdar fa'il niku dadi fa'il fa'il balagha dadi fa'il balagha wa tadhiru tadhiri balaghani intalaku zaitin istulqaisan apa budalani zaid wa tausira ucapakan fi amali lakin lakin komal kaumu ayo lakinna tegese tatapine lakin koma ngadus sapa kaum lakin tatapine umrah amron umar jarisun wong kang nunggu wa rabahu komal kaumu lakin amron jarisun ayo koma utai koma pamal kamu pamal kamu fa'ilun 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 walakin talakin harum hamhu harbu istidrakin huruf istidrak nusuli gunem nyulak cipta ayo wa nasbinan huruf nasabakan isim ayo tangsibun nasabakan apa apa mau lakin alisma isim wa tangsibun pamal lakin akhbaran khobar wa umaron utaya umaron isma isma lakin mas mutin wajun asab apa umaron bin fahati dohiratin watang bertelo wa jalisun talab wa jalisun ayo tafutin muli khobara khobare lakin warutin wajun rofa bitumat dohiratin watang bertelo wa tausya lakin fi amalika anna fi amalika anna ka anna zaidan asadu kaya-kaya setunin saat iku asadu macan bayar putar bayar ke anak akhir akhirihi ayo bayar bayar ke anak akhirihi ke anak karena harfu tasbihin huruf kang huruf nyurupa akan harfu tasbihin huruf nyurupa akan wa nasbin dan huruf nasobakan isim nasbin nasobakan kuwa ke anak ayo al isma isim wa tahmurukan ke anak al khobar in khobar wa zaidan wa zaidan isma isma ka anna maksudin wa maksudin wa apa zaidan firfati kalan fata adhoira tinggal bertelo wa satu telafal asadu khobar ka anna wardu wa tarafa bitu mati dari ngomong bertelo ayo wata dewe ayo barang putar putih barang tak watakulu ayo ah salah ngampun saki son nol itu cabut rawi ayo mana cabut rawi sudah biye ya terus wa erabu terbarang wa erabu huruf tamani huruf kang ngarap harap ha? Wa nasbin dan huruf nasabakan isim tamani alisma isim apa ayo terus Tumi Bani Khurna sobakan isim ayo terus Asma'in isim Watar mengakun apal ala Arak barang kobar Para ibu ta para ibu
ismi salahil la'ala berarti waqadimun awal qadimun khabar la'ala malfiwata bidamati roti terus wa makna inna wa anna ayo utai maknanya inna wa anna ikuli tauqidi baita tauqid ayo tauqidi nisbati dikasih tauqid nisbat ani harpakan ison kiyama zaitin ingat deki zait matalan upamaning contoh fikorika in dalam ayo pengutapiro ana zaitan ko imun temen jenis zait iwang kang waya tafi'u moko dadi ilang awal kada bugoro watah ya watah milul majasi lan dadi member-member gawe majas gawe ma gawe majas ayo walakin sasake sedulure ina lakin paedah istigrok nusuli gunung nula cipto wawa utawi istigrok taki bul kalami ngiring-ngiring kalam birof'i mayutahamu subutuhu birof'i ayo kelawan ngilangi barangkang den salah cipto apa subuh tetapi ma baiknya al-nafiyah atau nafini ma baiknya wawa utawi lakin tak kibul kalami ngiring-ngiring kalam maya tawamu kerawan ngilangi perkara kang den salah cipto apa subuh tetapi ma al-nafiyah atau nafini ma waka anan ya waka anan litasmi kerbaidah surpo wawa utawi ka'ana musarikun iku sukuton ayo nyukutoni musarikotu amrin li amrin ayo wawa utawi ka'ana ayo wate ka'ana musarikotu amrin li amrin nyukutoni berkoro maring berkoro meneh-meneh waka'ana setengah sakit sedure inna ka'ana litas baik baidah serupa wawa utai ka anna musyaratu amrin ya amrin iku nyukurlaning perkara siji maring perkara siji ha? Terus ya makna piye-piye orang kita ya lu piye-piye mi makna antara karone amra ini ya toh waraita saya pengetiko ayo saya sure ya, sure sure ina laita laita mari pada tamani wawal tai ta laita kalbu mala toma afihi kalbu mala toma afihi nyubre kang ora ono ngarep arepe fi injurima ayo auma auto barang iku fejurene ma asura angel apa ma tumibane ayo neh walaita utailaita tamani bar ngara barangka angel tumibane wa utai tamani palebu mala tamaa nyuper barangkang ora taru alfi injurene ma wa ma utai ma au ma fihi atau barang iku njerma asrun angel. Dotone wong ora ngaji kok njaluk pinta ya angel. Orang ibadah kok surga ya angel. Pinta mani ngono iki. Atur walala fungsinya ta fungsinya ta mani seperti itu sekarang fungsinya ta roti. Fungsinya ala. Walala ya walala utaila ala. Ayo iku taroji paedah taroji ngarep-arep barangkang gampang tumibane nek gelem ngaji gelem terus ya bisa ngarep-arep barang tumibane ngono kuwi gelem biasa insya Allah sawarga ngarep-arep tumibane nantinya ya la'alawi
Tadu walau ta'i fang fungsine la ala ayo. Walau ta'i fungsine la ala ikuti taroji baeda taroji ngarep-arep bangkang tumi gampang tumi bani. Ayo to watako ilan biye. Ya fataroji taroji talbul amril mahbubi nyubri perkara kang den senengi. Contohnya nahula alal khabibu ko dimun khabibah mana-mana khabib iku ko teko rawuh watawaku u utawi tawaku iku les isfaku paedah apamu kemudian utawa khawatir ayo watawaku utawi tawaku dikawih khobar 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 mubtada khobar iki san watawaku utawi tawaku ayo iku lesbang paedah kemudian el khofu minal makruhi wadi perkorokang den sengiti la ala zaitun halikun mana-mana zait iku mati wa amadonantu anafantaitonantu ayo terus ayo fi'lun wa donantu amtadak walakobar ana sunni donantu asli mubtada nang khabar maafan karone apa nang khabar lah kedewi do donantu bali ne wa amal donantu ana sunni donantu wa khawatuha pira dulure donantu ana sunni donantu wa khawatuha tasbih nang khawatuha khawatuha al mubtada mubtada wa khabar nang khabar ana sunni donantu Arastu ala wasune khobar tala khobar maafan tala khobar lah kadhe donantu waya utai donantu zaitan ko iman nyono sawisun ko zaitan zait ko iman kang ada warbae donantu fi'lun wa fa'ilu fi'lan fa'il donantu fi'il wa fa'ilu fi'lin di fa'ilin di Fa'ile ya terus ayo wa zaidan ta zaidan awalu maful awal maksudnya kan dari waton asok berarti dari waton fataro bagaimana maful sani utara fakwa iman itu maful sani maksudnya dari waton akam berarti dari waton wakasib tu ayo wakasib tu wakil tu wazam tu waro'ay tu wa alim tu wa wajatu wa taqatu wa ja'latu wa samitu taqlu sira ucapakan dzonantu zaidan muntalikon yana iso zaid utane wong budalan wa rabu uta kadhum kan apa ma wa akhir tu ila akhirih ayo alala